Ya wis. Pacitan. Pacitan. Sarwi. Aku wis ora melu-melu iki kagol kabeh iki nek. Sing Jaipong. Den kau. Aja banter-banter to, Mas. Ini ora banter ya protes nding. Ya sak madya wae. Ora banter ya pita iki. Banter ya kena ning mengko ya. Panas. Ayo samuni galak e. Sapa aku galak ah? Wong ngemburi guyu nek ditoleh. Ditoleh diploroki. Lah ora ngapa lho kok guyu tak tileki ngono lho. Lah ya wong guyu mergo kowe kok ditoleh ngono mlorok mripanu nek cepling. Cepling apane? Matane. Gak aku kok ndak dineki matamu. Panasutan aling-aling caping gunung delokan nggih delokan kanca-kanca iki wis karo kowe mendukung apa ora yo 1 2 3 Iki warga laras iki kaya ngene iki, Pak. Iki jane kompak mergo kowe cangkemmu elek kuwi lho. Ben nang ngene wae trima kok ya. Oh iya wis nih. Suwang ngono trima ya wis. Iya, aku trima wae. Sanane. Timbang ra ono, timbang Doramuni. Oh, nanti ge BG. Lho, kae nesu kae ana sing lunga kae. Ora kae kebelet. Ora wae. Kebelet. Ora wae kae wonge penabuh BG iki wonge temperamen. Dadi nek kira-kira seneng sing trimo lunga. Engko delok nek kowe rampung nembang rak bali rene. Kae pengen vivis ya. Natian. Ngapain? Wong guyu-guyu dhewe kok colokke. Lah ganggu konsentrasi lho, ning guyu seru banget. Ora usah tok rungokke kowe iki kaya Katno? Yo. Jamirono. Ayo. Natian wadon. Natian wadon. Kemana iki? Hah? Ngapa, Pak? Ora rasida. Omongan wong budhek iki cilaka. Mengko wis nganggo sound system lho kok. Ora budhek, jenengan iki ngendikan apa? Baleni. Cengkoke diunggahke. Natian wadon didunke sarta ngono kok. Lah ora jelas kok omongane. Jelas wae. Kowe sing ora jelas kok. Ora ya. Ayo baleri ya. Muni. Nah, ngantul Pak. Gek apa? Wis gek muni kok. Ora muni gek ngono kok. Ya ora bae aku ora tau ngono ora tau. Apa butuhe kok.
Iya, yo diteruske. Napa, Pak? Wis diterus lho, kae sing salikan muni diteruske ngono kok. Oh, diteruske kula ora krungu e. Sing saka kene kono kowe krungu kok ayo. Ayu nek le ayune budek. Galak, budek, apa meneh? Ayo wis mung kuwi wae nyatane ora krungu tenan no fakta. Ane ra kuwi. Heh? Nah, Ayo pasti pas muni lho. lah wong kowe iki mau tembange apa? Capek gunung. Sampai gunung wis tekan bait meh terakhir to. Nggih. Lah ayo diteruske sing apik. Lah nggih. Wong sing iki. Hah? Ah, Hei. Piye? ngundang dalang kok. Lah ora jelas kok. Mbok, ngono iki. Ya. Nadyan wadon wis ora tak ganggu wis. Nadyan wadon sarata Lah, ayo. Kuwi ning Wonosobo wae. Oh iya. lanang. Alhamdulillah BG wis teko. Berarti ra sedang nesu. Siapa? BG. Aku mung nglegani kowe kok. Engko lunga neh kowe. Kok lunga-lunga apa? Ya ora apa-apa kok ya. Inumane banyu bening. ya. Dek zaman berjuang jorek kelingan Ya, dulu aku dominan.
Sampeyan sentimentenan sing ngendangi karo aku. Ya ora kok, aku kok malah kaget lho kok dadi malik reokan. Padahal iki sing nyanyi ayu kok dianggap raine ting pledot kaya reok kok piye. Dianggap bojang ganong paling. Iya ora apa-apa. Ayo tong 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 tong. Lah kowe nek joget ya ora ngimbangi. Lah piye nek Jogetmu meng kaya mentok mlaku. Kali-kuli mandek nelek tret. Kali-kuli mandek jenes ini. Lah aku ora iso joget ngono. Ayo sing ayo belajar. Contoni. Wegah. Lah Kok nyontoni mah aku udah bojang ganong kok. Aku damar mulan nih. Raja Siwandono. Sapa? Raja Siwandono. Raja Siwandono ya apa? Raja Singa. Panjang kemelek dan. Yo mangga, terus ke. Sekar pisan. Guyu. Awang ketok le golek-golek kok jogetane. Iya. Pesan joget kok yo. Ya ora jare penari angguk. Yo nek angguk sithik-sithik iso. Ayo coba medun meneh. Medun meneh. Wani pira? Wis beres medun meneh. Ndi? Jare ki mau dari penari angguk. Nek angguk ya sithik iso. Pamerke. Ayo ora. Ayo medun. Medun meneh. Iya, kapokmu kapan? Wong ki perlu fakta. Iya. Perlu bukti. Iya. Sapa ngerti wong semene kepencut Wotatin ki ternyata malah nek nyindan ora apik nari angguk. Wah. Dundang nang kene dhewe kon dingklak-dingklik kae. Ngukur dalan saka sing treser kono nganti munggah. Iya. Ayo coba. Wah, ayo sing iso nyinden. Abimanyu ora iso mabur ngono kae. Ayo. Coba kayak apa? Ya, beduke. Ya. Ya. Neno. Asik iso jumrat dibukani yuk. Ya, bukani. Ikan cucut mandi di laut, ikan cucut mandi di laut, karena ombak bergoyang. Dinaik singgetan. Jangan di atas mulut, jangan dipandang Iya. Andang-andang di atas mulut, andang-andang di atas mulut. Wis. Ameng dipameri pundhake ngono. Lah piye kon pamer apa? Mas, ya nek angguki ming pundak er bokong. Kok ming pundak to bokonge ora. Ora ha? Ora e. Wah.
Wis percaya aku wis. Percaya? Percaya. Ya wis. Aha. Oh kon endi jare? Apa nih? Jatahe. Nyonya. 20 wae. Lek ngegolke nganggo tenaga lho. Aku ngaku urung krasa kok 20. Nah aku wis krasa ya 100 kok ya. Dalange pait. Ora apa-apa wis. Pait joben. Ya wis kulino. Aku wis kulino nek ning tok unekke aku wis mental. Iya, wis ora bakal kenggo. Iya. Iya apik. Ya iso tenan kono mbiyen ya nganu rombongan angguk tenan. Oh iya. Jam 6 nom-nomane mbiyen. Oh, saiki wis ora payu. Wah iya. Jane dhek ya kepengin joget angguk ning wis ora ditampa rombongane. Iya.